Oke. Siap, terima kasih. Oke. Kopa kopi ya, Mas ya. Kopi. Ana lintang cahayu, aku ngenteni tekamu. Lah, ayo. Ini apa nih? Ini apa? Mau tahu, Bos. Sing kok nggih mumet ya apa? Boy, ya ucuk-ucuk kok. Ujuk-ujuk. Mau met neng sirah. Iso gak ada ujuk-ujuk gitu. Iki enek lho ujuk-ujuk. Tanpa ana apa-apa mumet. Heh? Tanpa ana apa-apa mumet. Iki atimu reget tah ini. Heh? Atimu petang dedet tah ini. Sapu no. Heh? Dedet padang masih kono. Bene padang. Ini Bos ya. Iya. Yang parah. Bos, panggal Bos, ora. Ya benae to, Le. Iya. Lewat kiamat ra rong dina kok jenenge ati peteng amah kok. Sing padang matahari nyorot. Yuk. Wes tenan tangannya kan. Gitu. Mumet dan dulu. Wes ngene Le, dari to. Bene padang atimu itu. Iya. Tak nyane Pak Pangeran ae. Kleru, Bos. Gitu. Pangeran. Gitu. Pangeran. Iya. Iya Pak. Anu Pangeran deh, si bener ya Pangeran. Misalnya kendaraannya wis siap kae yuk. Pangeran. Semangat Pangeran. Ayo jam. Wis dene ngono rada anu Mas. Oke. Kendaraan wis siap Pak. Nah, kendaraan dhewe mending lha iku kudune kan sapeti ya dhewe. Apa sabeti? Sapeti. Sabeti ngene iki sabeti. Oh, siap. Cek saling sih. Safety, keamanan. Ngomong wis lebu. Lah wong jenenge wong Jawa panganan telok kok iso. Motormu ndi? Aku iki lho. Ah. Jalan-jalan, Bos. Apa tahu? Nolak tumpahe lho nggonku peda enteng kok. Yo. Tumpah Bos ya. Ya, bidang. Jalannya Gak. Yo, siap Mas. Monggo. Wis ngono peda. Kena halangan. Kok iso koyo ngene? Ada gambar Bim. Bos, ada bukti.
Wah, haji. Pangeran ini lho. Iya. Wah, warung semoninya kok. Iya. Boleh bro sekarang mah. Dole. Wah. Warungnya menionnya Tenang. Lah Pangeran iki powin ra. W A W R R U K. Warkop. Gitu. Warung. Apa ini? Hei. Kasih. Yo, Bangun. monggo. Bangun ya. Bangun Mas e. Nuwun. Nggih, monggo, mlebet mawon. Suwe. Lesehan. Lesehan kuwi. Nah. Bocah ngono ae. Ayo ngono peci mbak peci apa helmmu bocor nih. Ojo. Suker ah. Ini gaun pabrik lho, Bos. Lah jajal. Hah? Bener esi tuntung. Wah, jan. Tenan. Iki kopi suwi merah udah jam iki piye lho iki bakule iki. Kok tulisan. Oh iya iya. Lali jenenge kopi iki panas ada juri godhog iki. Iya no. Ya sabar. Lah iya. Kopine Mas e. Nggih. Weh, tenan iki. Kopine. Nggih, Mas. Oh, iki Mas. Oke. Siap, terima kasih. Oke. Kopa kopi ya Mas ya. Kopi menambah inspirasi. Ojo nyebut kene lho. Oh iso. Lesehan ini ngesor. Jangan gunane meja masalahmu ki ora dingge ada. Ojo ke lesehan, oh iso. Lesehan ki lungguhan iki lho iso. Oh, alah. Wis duduk nih. Mulai. Lho. Mutuknya bebas ngene Bos. Balik gitu ini gitu. Lihat. Kopi kan ini ya. Iya. Kopi ya ya jenenge ngomong jenengane ayo kopi golek inspirasi. Ayo ngopi golek inspirasi. Lah Iya. ketika wong kadang iki sok nampane bareng ngombe kopi iki utek iki rada pres ya. Encer. Rada encer gitu. Jare padahal kopi iki pahit lah ini. Supaya uripmu. Nah, untukmu atau encer ya, Bos? Nggih. Iya. Lha perkara lili ra payu dinya. Iya. Aduh akna iki. Iya. Cak seger kaya ngene, Bos. Piye? Hah? Piye perasaanmu wis bareng ngombe kopi? Bisa kelong titik. Nepi ya lho, Bos. Arek gur kene iki wis entek sik. Kok iso ngurung anu belas ka? Wis ora lain inspirasi blas to iki. Nah, ayo tunggu apaan yang mau lewat. Ayo. Teman. Sampean mriki Pergi deh. Mampir ya. Iki pas beneran ya. Kebenaran ya. Bos, gue wedung. Saya aja salim sih. Gue wedung wedi aku. Ya wong terakhir kayaknya pengaritan wong terakhir. Beres sapi. Gus, pripun kabar niki? Alhamdulillah sehat. Oh. Nggih, niki wau iki kleresan lho, Gus. Kleresan iki sampean iki tepak liwat to. Kleresan iki pas sampean tepak liwat. Iya. Lah iki aku weteng detek pikirane semerap lho, Gus. Kenapa? Lah mbuh iki wong di aku nak dak cerita sing lugas ngono kek kon terbuka ngono ki ora gelem mbok menawa ngono sampean iso ngekek saran ngono bene. Jajal sampean tekon iki masalahe opo no, Gus? Arek toko Gus barang ade wong loro nyapul, Gus. Lah wong aku ora iso ngudar atimu le. Lah aku wedi wong sarung. Lah wong terakhir kan tepakan dari kene nggo sarung ampun tengah-tengah ngalas. Wayah calling Panggilan alam. panggilan adzan langsung Allah. lat. Oh, lah iya. Langsung pas ketemu aku njaluk kulung kan. Kan abah iki jan rodok mau mendone serang ilok-ilok kae to. Nih, Dua kula niki kaya wong linglung ngoten lho. Napa mumet atine puas kula wis surat matahari pagah mawon. Ngunjuk kopi niki nggih. Lah wong bocah amane kerja nak mendho kaya ngono kok. Lah wong peh atine peteng kok ditenteng nang nggon matahari ngene iki. Oh, tolok ngene pagah. Iya. Ya wis nyobi sampean wedarne apa sing nek atine. Lagi anu geser mriku kula. Jane yo sik enak ning ngene iki jane Mas. Terus ben tunggu sarepane Iya, mana teh? ngomong aku. Ya aku. Ayo ngalah. Mriki nggih Mas. Monggo. Monggo mriku Gus kok Mas.
Jane pripun Gus niku? Oh iya. Sampeyan lali aku sampeyan. Lek Gus rek. Sampeyan pesene apa? Unjuk napa? Ya sak gue ngerawat Mas. Oh jenenge banyu setengah gelas. Lah niku. Lah rek sampeyan nek ngombe nek Cek tak dikono sih boyo. Kita mari kowe yo panas koyo mbok. ya. Kan sih. Karemu kono. Lah aku sing malah gumun lho aku le. Le masa Gus ombenane uyah. Banyu uyah le sapi piye? Lah iki. Emang iku ambor Gus. Kuwi masuk glenan Bim. Repot. Yo wis ngoten niku lho Gus bocah iku. Aku kadang-kadang mikir iki. Ya niku wonten apa awal-awal. Lah kan biasanya ning omah wis nunggu-nungguan amor, nunggu amor lek kok saka jero omah iki lek kok roro iki wajah iki lesu pucet pasi ngono ki. Aku ki arep piye mesakne tak jak jalan-jalan, tak ngopi, karep tak jak ngopi-ngopi. Lah rek malah kok kene bareng ngopi sik tetep ngono ae ta. Mun bocah iki. Niki Gus, naik langsung pelacuk wampur ngoten tenan kok nggih. Nggih beneran apa? Weh. Kesausun iki kok. Ngaplang wis ngono kuwi ae. Piye to, Bos? Piye? Lah udah ndi? Wah, Lah kok arep diombe aku malah udah bro. Nih Gus, niki. Lah iki perang. Oh, Claire. bocah. Bocah iku kan masalah sih wis ndak. Iki lek yo mung lho. Kleru arepku arep Derbu. Ya niku Gus. Pun Gus, jenengan unjuk. Iki ki anu iki. Pripun? Wis tak wae anu gae lah. Oe. Paman lah. Nanti mboten sampe nunjuk ya nih. Boten. Iki kira-kira aku ragu sing unjuk kowe lah. Arep wedi ta malah. Atiku nang adem. Adem, anyep terus ngono. Iya. Ya sing Langit Gus yo. Langit aku iki nak ngene iki Gus iki njaluk uyaran. Weh, iki niki diunjuk sedua ya napa? Iya. Lah iki sama Gus rek. Nah. Ya oke, ojo tul. Sing oke. Ya, le. Piye rasane? Piye rasane? Rasane yo pahit bah. Kaya uripku dina iki lho, Bos. Panas kaya. Lah ya mbok menawa dhewe kan cedok Gus iki, mbok menawa iki dike banyu uyah iki mbok menawa nek ilmune iki diwedar nyang Gus Santo. Nek Gus iki pripun Gus niki Gus? Wah, dadi ngene lho, Ngir. Kuwi asline yo ceritamu yo kuwi kek. Siap. Ya toh? Nggih. Mergane rada ruwet ke Kumaha, Bos? adae kurang gede. Ya toh, adae kurang apa? Kurang gede, Kurang Bos. gede. Masalah cilik tapi adae kurang Kurang gede. gede. Lha gur sak gegeme wis pahit. Ya toh? Pahit. Pahit kaya uripmu toh? Pahit urip kula, Bos. Lah iya. Dan dodoe sosok Ngono. yang Iki kon jajal teko omah apa teko ngendi? Apa nyangone Pak Suwarto kono? Uyah sing padha wingi cemplung nang kolam. weh. Kolam ya. Ya. Kowe sing wadah sing gede. Oh, bol Gus. Sing gede. Lah kon jajal ombenen kira-kira pahit ora? Ngono. Nggih. Berarti intine kuwi kurang sumeleh, kurang ilmu, kurang sabar, kurang pengetahuan. Nah, ngono kuwi dadine ruwet. Nah, sandal pedot wis ruwet. Oke ya, ngono ya. Nggih, nggih. Paham ya? Nggih, Gus. Ya wis nang dintekne kuwi uyahe. Weh. Ruase nih, Gus. Tapi apa nih? Ya jajal diombe kok arep masalahne iki. Nah to, Le. Ben atine padang. Bacot kita Padang ya wis iki matur suwun Gus. Iki ki ya wis kahanane ya wis urip, iki tak jake duran yang Suwarto sing ono ben anu. Nggih. Ben rada. Nyata padang atine padang. Oh, Mbak. Pamit Gus ya. Nggih. Nggih ngoten mawon. Sampeyan sekecane Gus. Matur suwun. Nggih. Eh, Gus iki kawan kopi.